والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ليوم الدين. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، آمين يا رب العالمين. فقال رضي الله عنه: لا ينبغي للعاقل. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala radhiyallahu anhu: la yanbaghi ora sayukja, la yanbaghi ora sayukja lil aqili keduwe wong kang duweni akal, lil aqili keduwe wong kang duweni akal sing rak sayukja apa ayu khatiba apa yen to mukhatabah ngejak ngobrol ngejak ngomong, ayu khatiba ing apa yen to ngejak ngomong sapa aqil al jahila ing wong kang bodoh, al jahila ing wong kang bodoh. Ngomong di sini konteksnya adalah berdialog yang bervitamin, ya. Dialog yang penuh faedah kok ngomongi wong gendeng. Alladzi kang yadhunnu nyono sapa alladzi, alladzi kang yadhunnu nyono sapa alladzi binafsihi kelawan awak dhewene alladzi, binafsihi kelawan awak dhewene alladzi al-aqla ing duweni akal. Awak dhewene ngarani duweni akal. Aslan babar belas, aslan babar belas. Fa in khataba mongko lamun ngomongi sapa aqil, fa in khataba mongko lamun ngomongi jak ngobrol diskusi sapa aqil hu ing jahil, hu ing jahil ala muqtada aqlihi ing atase ketatrapan akale aqil. Utawa nggih nggih aqlihi ampun sik ala hasabi ala muqtada aqlihi ing atase ketatrapane akale jahil ngoten nggih. Ngapunten. Kana ana sapa aqil, kana mongko ana sapa aqil mudayyi'an iku wong kang nyiak-nyiakake, mudayyi'an iku wong kang nyiak-nyiakake lil aqli keduwe akale, lil aqli keduwe akale, wa mustahinan lan wong kang ngino, ngino meremehkan, wa mustahinan lan wong kang ngino bifadlihi kelawan keutamaane akal, bifadlihi kelawan keutamaane akal. Wa in khataba lan lamun ngomongi ngejak ngobrol ngejak diskusi sapa aqil, wa in khataba lan lamun ngomongi sapa aqil hu ing jahil, hu ing jahil bihasabi jahlihi kelawan sekadar kebodhonane jahil, kelawan sekadar kebodhonane jahil. Terus bagaimana? Kana mongko ana sapa aqil, kana mongko ana sapa aqil mutasyabbihan iku wong kang mirip-mirip, mutasyabbihan iku wong kang mirip-mirip bihi kelawan aqil, bihi jahil ngapunten, bihi kelawan jahil. Wa ma'dudan lan den wilang-wilang sapa aqil, wa ma'dudan lan den wilang-wilang sapa aqil mithlahu ing kaya padane jahil, mithlahu ing kaya padane jahil. Qala wastawuh sapa Allah taala Gusti Allah Subhanahu wa taala li nabiyhi marang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawe khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Khudhil afwa ngapongko ngalapo sapa sira Nabi Muhammad, khudhil afwa mongko ngalapo sapa sira al afwa ing kemaafan, al afwa ing pemaaf.
Wa'mur lan perintah sapa sira. Wa'mur lan perintah sapa sira Kanjeng Nabi bil urfi kelawan keapian. Bil urfi kelawan keapian. Terusane wa a'rid lan mengoho sapa sira, mlengoso sapa sira. Wa a'rid lan mlengoso sapa sira anil jahilina saking pira-pira wong kang bodho. Anil jahilina saking pira-pira wong kang bodho. Ini adalah adab kita ketika mencoba berdiskusi kepada orang-orang yang bodoh. Seringkali kita ini menjadi orang-orang yang sosial, orang manusia yang sering berinteraksi niku wong-wong iki macem-macem ya. Ana sing ora gampang emosinan, iku wong sing pinter-pinter. Jadi semakin banyak ilmunya, ora gampang emosi. Kenapa? Karena dia punya penafsiran banyak atas perilaku apa yang kita lakukan ya. Misalnya sampai memang benar-benar paham apa yang saya inginkan, itu misalnya saya melakukan sesuatu yang sekira keluar dari akal, sing sekira ora sampean iki maksudnya Gus Hanik piye misalnya. Nek sampean pinter, insyaallah iktiratnya enggak banyak karena kita bisa taslim. Bahkan dalam masalah fikih kita juga diajarkan hal tersebut ketika para imam saling berbeda pendapat. Waktu itu seringkali Imam Syafi'i menyanggah napa jenenge? Menyanggah argumentasinya Imam Malik. Beberapa kali itu Imam Syafi'i berbeda pendapat dengan Imam Malik dalam masalah fiqhiyah tentunya. Terus Imam Syafi'i mengatakan bukannya Imam Malik itu bodoh gitu loh. Bukannya Imam Malik itu minal jahilin itu bukan, tapi bisa memberikan alasan wahadhihi riwayah lam tarid ila Malik. Riwayat ini mungkin tidak sampai pada Imam Malik. Sampai golek-golekno alasan. Intine ngoten. Jadi kalau kita ngomong sama orang sing padha pinter iku pinu nyambung dan berbobot ya, bergizi. Lah sing repot niku sing emosinan. Dan mereka itu pasti jahil ya. Sing repot emosinan. Dalam hal jahil ini bukan berarti dong sing S2 dong berakal ini mboten belum tentu. S2, S3 gendeng ya akeh kok ya. Karena ijazah bisa dibeli. Meneh profesor ya, bisa jadi gendeng ada ya. Orang menjadi profesor itu karena kegendengannya juga ada kan. Itu Pak Ndul itu malah core of the core ya. Intinya Pak Ndul itu ya. Apakah kita menghormati Pak Ndul karena pinternya? Mboten karena goblok kan ngoten. Intinya kita kalau bermuamalah dengan orang itu macam-macam. Ono sing kepenak, ora nesunan, ora emosinan. Ono sing akeh iki malah gampang emosinan, selalu iktiraf. Lihat ini komentar netizen ngene YouTube, ngene Instagram itu semuanya kena pokoknya. Semuanya kena, mau dia artis kayak mau dia kiai kayak mau dia sembarang kena kabeh pokoknya. Wong kiai lagi arep wayah mawon geger ya. Gue geger padune sing geger itu pengen wayah hasilnya atau pengen rabi meneh mon. Nah ini etika kita. Kalau memang kita mempunyai akal, punya akal yang waras, sing waras kata beliau la yang bagilil akal. Orang yang waras pikirannya tidak boleh berdialog sama orang yang bodoh. Kenapa tidak boleh berdialog? Karena orang bodoh itu yadhunnu binafsihil aqla aslan. Orang yang bodoh itu menganggap dirinya tuh waras, dirinya berakal. Bodoh, orang wong bodoh ngakoni awake bodoh ki mboten nonton kaya Adib ngoten mboten ngakoni ndek bodoh, mesti ndek ngakoni awake pinter. Iya ngono misale nah. Ora bakal mungkin kuliah nek ora pinter kan ngono. Pikirannya seperti itu. Makanya fa innahu in khataba ala muqtada aqli. Seandainya orang yang waras ini ngejak ngobrol sama orang bodoh itu nganggap dia sama-sama pinter. Karena mudayyi'an lil aqli. Dia tuh sia-sia dia menyanyiakan pemikiran sehatnya. Ra urung wis-wis melu gendeng dhewe. Soalnya gendeng itu menular gitu. Lebih bahaya daripada corona. Kamu kok reti kancamu gendeng yo melu gendeng dhewe. Oh kancaku gendeng iki berarti bener. Masane kan ngono. Padahal ku gendeng.
Itu makanya kalau kita ngobrol sama orang yang kurang waras, sesuai menganggap dia seperti orangnya waras, maka karena mudayyi'anil akli itu akan membuat menyia-nyiakan akal waras kita, wa mustahinan bifadli, dan kita menyia-nyiakan kemuliaannya akal. Eman-eman utekmu, eman-eman kewarasanmu. Wonten wong gendeng wis angger meneng ae nyoh ngomong mek tanganku nyoh. Ngono ae. Iya betul. Terus iki kemudian nek pelu gendeng pripun? Wa in khatabahu bihasabi jahli. Jika kamu ngobrol sesuai dengan kadar kegendengannya dia, kadar kebodohannya dia, karena mutasyabihan, maka kamu seperti orang yang melu-melu gendeng kan. Man tasyabaha biqaumin fahuwa minhum. Mirip-mirip karo kelakuane, mirip-mirip cara berpikirnya, ya kamu termasuk orang-orang seperti itu gitu. Melu gendeng dhewe. Wa ma'dudan mitlau, dan ketika orang-orang lihat kan, loh jebule kang kae kumpulane mbek wong iku jebule gendeng dek kan, ngono lah. Dak sakake kan, sakake. Makanya Allah Subhanahu wa taala dawuh ning Kanjeng Nabi ketika dakwah ini kan, ngarani Kanjeng Nabi niku kok gak waras, ngarani Kanjeng Nabi itu orang yang apa, gila. Kanjeng Nabi galau. Galau biasalah manusia kan, wuqu'ul a'radil basyariyah. Kanjeng Nabi bisa jadi pada diri beliau terjadi peristiwa-peristiwa yang biasa dialami orang banyak. Banyak orang mengatakan, oh Muhammad itu gila, Muhammad ngaku-ngaku nabi dan segala macam. Maka Allah menghibur Kanjeng Nabi dengan dawuh khudil afwa. Kalau ada orang yang mengatakan itu khudil afwa, yes maafno wae wong ora paham ya. Walaupun dia enggak bakal minta maaf, wong gedeng ora bakal minta maaf. Gengsi dia kan, gedeng gengsi sisan ya. Khudil afwa, wis maafno wae ngoten. Wa'mur bil urfi, dan tetaplah untuk amar ma'ruf, setelah itu wa'arid anil jahilin. Nek jen pancet kepekok, a'rid anil jahilin, tinggalkan saja. Show must go on istilahnya gitu ya. Harus jalan, jangan kamu galau goro-goro ketemu wong gendeng, diserai kali wong gendeng kok tiba ora gelem ngadeg, wis melu tiba nglempuruk terus. Iku jenenge sukses ya, dia gendeng mengalahkan akalan gitu kan. Orang gila mengalahkan orang waras. Ya, jangan seperti itu. Wis nek ana sing gendeng kok ra iso dikandani, ra iso di. Biasanya wong gendeng ku emosinan. Intine tanda-tandane wong gendeng ku emosinan, dikandani ora trimonan. Lah wis iku berarti gendeng mawon wis. Jarke. Dan itu sudah biasa kita lakukan nek ana wong emosinan, memang dijarke wae sakarepe daripada loro hati daripada gedruk-gedruk apa natapno sirahe ning tembok malah dadi kasus mangke. Dan orang gila itu kan kalau sudah gila kan juga berbahaya, melakukan apa yang di luar akal waras kita kan gitu. Bukan di luar akal itu artinya punya karomah, itu bukan, hanya melakukan hal-hal yang tidak kita kira gitu ya. Melakukan hal-hal yang tidak kita kira malah bahaya. Wis agar dijarke wae sak senenge. Pun. Ngoten nggih, kalau ada yang merasa berakal waras ketika ketemu adib ya sabar mawon. Wa qala radhiyallahu anhu. Iki masalah apa ya? Masalah mensikapi orang yang memuji dan orang yang menjelek-jelekan kita. Man utawi sapane wong ardo iku dadekake ridho. Sapa man dadekke ridho sapa man ka ing sira. Bima kelawan barang. Ardo iku dadekake ridho sapa man ka ing sira bima kelawan barang ya durru kang bahaya apa mah. Yang durru kang bahaya apa mah ka ing sira. Ka ing sira fi dinika ing dalem agama utawa akhirat ira. Fi dinika ing dalem urusan agama ira. Kal mudahanati kaya penjilat. Apa ya sing paling penak penjilat. Kal mudahanati kaya penjilat laka marang sira wa adamin nushilan ora gelem paring nasihat wa adamin nushilan ora gelem paring nasihat wa tabsiri ay wa adamit tabsiri ora gelem ngetokake wa tabsiri lan ora gelem ngetokake bil uyubi kelawan pira-pira aib sing perkara sing ngisin-ngisini. Khobarin di fahuwa mongko iku utawi man. Fahuwa mongko iku utawi man. Laka
tetep keduwe sira fahuwa mongko iku utawi man laka tetep keduwe sira aduwun iku musuh wa ingkanat lan senajan ana nafsuka apa ati ira nafsu ira monggo ati biasane nafsuka apa ati ira tamilu iku doyong apa nafsuka tamilu iku doyong apa nafsuka berarti niki mboten ati nggih nafsu berarti wa ingkana lan senajan ana nafsuka apa nafsu ira tamilu iku doyong apa nafsuka ilaihi marang man min haitsu tab'iha saking sekirane saking arah wateke nafsu wa hawahalan hawa nafsune nafsu wa hawahalan hawa nafsune nafsu wa huwa lan utawi man kata'ami iku kaya pakanan allazi kang nikmat lezat ya allazi kang enak lezat al mulaimi kang nafsoake yang apa ya membangkitkan hawa nafsu apa membangkitkan nafsu makan apa nafsoake ngono ya ana wong wedok utuh ya nafsoake delok-delok sing utuh sapa ya nek sing utuh jilbo ya wah RT tak sing ngajeng ta dicoba dites al mulaimi kang nafsuake wa fihi lan iku tetep ing dalem ta'am as-summu utawi racun an-naqi'u kang mematikan ini gini jadi sama lagi ada orang semakin kita ini banyak yang bisa diambil kemanfaatannya diri kita nggih misalnya sampean itu menjadi orang yang alim kemudian orang yang sugih itu kan orang lain bisa mengambil kemanfaatan dari diri Anda pasti banyak yang mendekat ya, semakin Anda itu punya banyak kelebihan itu orang-orang mendekat dan rata-rata bisa dikatakan kebanyakan mereka itu tidak ikhlas istilahnya ada misi ada keinginan terselubung dalam pendekatan mereka kepada diri sampean paham ya semakin makanya mending sampean dadi wong goblok wae utawa mending dadi wong kere wae ora ono sing nyedak-nyedak karena bahaya betul jadi perlu disyukuri ketika sampean goblok kemudian sampean iki ora sugih iku sampean syukuri agama Anda selamat akhirat Anda selamat roti-roti mlebu swarga tapi ya susah ya susah fid dunya sayya fil akhirati hasanah soal itu nah ketika Anda semakin banyak kelebihan yang Anda miliki, sampean ganteng, sampean baik hati, terus royal, sering paling sedekah gampang, kemudian hartanya banyak, kemudian pangkatnya tinggi, pengaruhnya banyak, maka ketahuilah ada saja orang-orang yang seakan-akan selalu nurut sama sampean ya. Selalu nurut sama sampean dan ini bahaya bagi agama sampean. Coba kata beliau, man ardoka, barang siapa yang membuatmu terlena, barang siapa yang membuatmu seneng, yang mana hal tersebut justru membahayakan akhiratmu. Wah, intinya misalnya sampean melakukan apa gitu, melakukan hal yang tidak sesuai dengan syariat dan dia orang ini ngaku-ngaku seneng sama sampean, pasti orang ini anu kan bilang, oh gak apa-apa dosa-dosa dikit misalnya gitu. Ora apa-apa sampean amale wis akeh. Ini kan bahaya, lama-lama kan gitu terus nanti. Tujuannya apa? Menjilat. Tujuannya dia pengen untuk kebaikan dari sampean. Maka jika ada orang yang membuat Anda menyetujui gamane itu. Menyetujui, mendukung apa yang Anda lakukan padahal hal tersebut berbahaya. Ya dzurruka fi dinika, berbahaya bagi agama sampean. Kal mudahanatilaka, seperti ada orang yang menjilat kamu dan dia tidak pernah memberi nasihat kepada kamu karena wedi atau karena sing penting wong asal bos senang lah bicarane kan ngoten nggih.
asal bos senang, wat tafsiri bil uyub, dan dia tidak pernah menasihati atau memperlihatkan kesalahan-kesalahanmu, maka sejatinya walaupun sedekat itu dia fahuwa laka aduun. Orang yang seperti itu musuh dalam selimut. Karena musuh dalam selimut bagaimana kerjanya? Dia menghancurkan dari dalam. Musuh dalam selimut itu gak ketara. Kaya kanca jebulemu musuh. Sama ini. Kaya wong sing senengane menjilat sampean ya kaya kanca tapi jebule dia membahayakan dirimu. Kenapa? Soalnya nek sampean hancur dia nggak bakal ngewangi. Sampean misalnya kok kelebihan Anda itu tiba-tiba hilang, nanti dia malah meninggalkan Anda, kan ngoten. Karena dari awal asasnya apa? Ambil kemanfaatan. Walaupun kata beliau, walaupun wa ingkanat nafsuka, walaupun hawa nafsumu itu seneng tamilu ilahi, seneng sama orang tersebut. Memang hawa nafsu itu suka dipuji. Ibaratnya makanan itu bagaikan makanan yang lezat, yang menggugah selera, tapi di dalamnya ada racun. Mbok pangan mati ta mboten? Ya mati. Ketoke enak tapi mati. Mon. Makanya hati-hati dalam menjadikan orang menjadi apa istilahnya bitonah ya. Istilahnya bitonah. Bitonah itu orang yang sering kita curhati, orang yang sering kita minta minta musyawarah sama dia, minta tukar pikiran. Dan bitonah itu kalau masih sesama temen itu bahaya dan ada sajalah mungkin ono sing memang ikhlas temenanan, ono sing ngincer Mbak Yune, ono sing ngincer hartane, pokoknya ngoten niku lah ya. Nek kanca aja bahaya. Bitonah terbaik selama ini yang saya tahu ya mursyid, guru ya. Kita menjadikan orang untuk tempat referensi kita dalam segala hal itu guru terbaik, karena dia akan mikirno sing bagaimana anak ini ke depannya, apakah menjadi orang sukses di dalane ngene, nek pengen dadi cilaka di dalane ngene. Makanya jadikan orang-orang yang linuweh guru, kemudian para aulia, para ulama menjadi bitonah, orang yang sering kita mintai pendapat dalam segala urusan kita. Soalnya apapun yang mereka katakan itu demi kebaikan kita, bukan demi kebaikan beliau sendiri. Soalnya mereka punya pemikiran, nek aku ngarahna cah iki reng apik, kemudian kok dia panjang umur dan dia masih melakukan kebaikan tersebut, maka saya juga akan mendapatkan pahala dia melakukan kebaikan. Paham ya? Makanya misalnya ono bocah, wah hari kira yang tinang misalnya kuliah, wah sampean rak macam kuliah no Kang, misalnya kan ngono, sampean macamnya mondok dadi kiai, dia bangun pondok gini. Nah, ketika anak ini betul-betul jadi kiai, maka yang orang yang nasihati pertama tadi dapat pahala ndak? Mengalir pahalanya. Walaupun ngomong sepisan itu tapi ternyata mengalir. Sistem MLM lah itu. Menguntungkan bagi yang masih di atas ya. Terus bagaimana terusannya bagaimana kalau ada orang yang membenci? Wamanan utai samane wong. Makanya saya tuh seneng ngakon sampean ngakoni keapian. Sangger kono kataman, yo nganggo keapiane sampean itu tentu pasti itu. Dan tentu ada sistem MLM, saya dapat pahala tanpa melakukannya. Ancen ngono aja. Perlu didaki barang. Wamanan utawi samane wong askhata. Askhata iku gedhengake sapa man. Askhata iku gedhengake sapa man ka ing sira. Dadi nang gedeng sapa man ka ing sira bima kelawan barang yang fa'u kang bermanfaat apa ma ka ing sira fi dinika ing dalem agama ira mithlu tambihi kaya padane ngelingake alal uyubi ing atase pira-pira aib, kesalahan atau ya aib lah, hal yang membuat kita malu kalau disingkap orang lain. Wan naqaisi lan pira-pira kekurangan, allati kang hiya utawi allati fika iku tetep ing dalem awak ira. Fahuwa mongko utawi man laka tetep kedue sira
laka ketuwe sira waliyun iku wali, artinya penolong, wong kang nulungi. Kalau tadi musuh ini wali. Waliyun iku wali utawa penolong. Wa ing karihta lan senajan gething sapa sira. Wa ing karihta lan senajan gething sapa sira hu ing man. Hu ing man bitabaika kelawan dasar watek sira. Bitabaika kelawan dasar watek sira. Wa masaluhu lan utawi padane man askhataka. Wa mathaluhu lan utawi padane man askhataka kadawai iku kaya obat. Kadawai iku kaya obat jamu almurri kang pahit rasane. Almurru kang pahit alladzi kang yakunu ana fi dimnihi iku tetep ing dalem kandungane alladzi isi kandungan fi dimnihi iku tetep ing dalem kandungane alladzi al afiyatu apa jadi isime yakunu nggih sesuk nggih bener al afiyatu apa afiyah berarti kan yakunu kang ana fi dimni apane keri nggih alladzine mboten yakunu kang ana fi dimnihi iku tetep ing dalem kandungane alladzi al afiyatu apa afiyah wasyifa'u lan kewarasan. Al afiyatu utawa sehat ngoten. Al afiyatu apa kesehatan wasyifa'u lan kewarasan. Sebaliknya, kalau ada orang yang mana dia selalu berusaha membuat kamu marah, membuat kamu jengkel. Dan hal tersebut yang mana sejatinya adalah kekurangan-kekurangan kita ya. Ketika ada orang membuat kita jengkel terus, ya, membuat kita emosi terus. Tapi bener, ngelek-ngeleknya bener karena hal tersebut ada pada diri kita. Oh, bocah kok goblok misalnya gitu. Oh, bocah kok kemplu misalnya ngono. Atau oh, bocah kok apa meneh ya? Apa sing elek-elek pokoknya sing elek banget lah. Dan itu ada terjadi sama diri kita. Oh, bocah kok pembohong misalnya gitu. Itu kan kalau ada orang yang mengatakan seperti itu kepada kita dan memang kenyataannya kita seperti itu pembohong, itu kira-kira marah apa enggak? Ya marah. Karena nafsu atau orang itu pada dasarnya enggak suka dijelek-jelekan walaupun itu kenyataan. Ya, walaupun itu kenyataan. Oh, koruptor misalnya. Oh, tukang gosok. Oh, tukang nyimpen lawah misalnya kan itu. Contoh mawon ya. Itu kan sifat-sifat yang kita tidak suka untuk dilabeli seperti itu, tapi kenyataannya memang seperti itu gitu. Kenyataannya itu seperti itu. Oh, tukang juga isen pakai uang misalnya. Nah, kalau memang dia membuat kita marah, akan tetapi jika kita angen-angen yanfa'uka fi dinika ya. Kalau kita angen-angen kok memang itu seakan-akan seperti nasihat yang baik bagi agama kita, maka sebetulnya orang yang kelihatannya musuh, memang dia awalnya musuh, sebetulnya itu adalah wali, penolong. Soalnya setiap haters yang gak suka sama kita tuh sebenarnya mengungkapkan apa yang dilihat orang lain. Kita ini sebagai orang itu tidak bisa menilai diri kita sendiri secara objektif, secara adil gak bisa. Mesti ngarana awak dhewe ku aku apian kok. Aku sampai duit kok aku disertii. Mesti ngono. Nafsu itu seperti itu, menganggap dirinya sendiri itu baik, orang yang paling soleh, orang yang paling apik, pokoknya rak duwe kasus sama sekali gitu. Lah pengen reti awakmu kok ya apa? Ada haters enggak gitu aja dulu. Ada haters enggak? Ada yang enggak seneng enggak sama kamu? Kalau memang ada orang yang enggak seneng terus mensifati apa yang sebetulnya apa pada dirimu kan berarti dia tukang koreksi kan? Ngoreksi garapan soal kita gitu. Ngoreksi ujian-ujian kita. Beruntung apa enggak harusnya kita? Ya beruntung karena kita diperlihatkan, oh ternyata saya itu di pandangan orang lain seperti ini. Di pandangan orang lain itu jelek. Maka itu harus kita benahi. Nah, kata beliau fahuwa laka waliyun itu sebetulnya adalah wali penolongmu soalnya ngelekno. Nek sing mau kan mboten nate ngelekno blas. Sing pertama mau penjilat itu tak tahu ngelekno nek kowe salah, penjilat tak tahu ngelekno
Nek kowe nakal mboten, nek sing niki haters iku betul-betul ngelingake temenan. Contohnya dalam masalah makanan, orang-orang yang seperti itu kadawa ilmur. Ketika kamu sakit, itu dia bagaikan obat yang pahit. Obat itu ora ono sing manis ketok iki. Wonten nggih sakniki ya? Ada ya, ada strepsils itu ya manis ya. Terus Konimax apa lagi antangin ya. Saiki berarti obat yang pahit lah. Jamu. Dawa ilmu bagaikan obat yang pahit. Kalau diminum wis ra enak bloko. Diweki manisan ping 10 ya rasane jek pahit ngasih sedina kan ngoten iki. Kadawa ilmu. Tapi wa fihi al-afiyah wasyifa. Tapi di situ dikandung di dalamnya ada kesehatan. Itu sama seperti haters. Tapi yang ngeten-ngeten iki jangan sampean tanggapi semuanya haters itu. Artinya aku elek temenan yo. Kedung terus akhirnya mingkus jadi orang yang gak berkembang gak juga. Haters itu juga perlu untuk didelok. Ada bener gak ada diri kita sifat-sifat yang mereka sebutkan. Nek ra ono ya wis jarke mawon. Nek ra ono wis jarke jangan pedulikan, jangan sampai kita menghentikan langkah hanya karena ucapan orang, menghentikan langkah karena hanya pendapat orang juga gak bagus. Bon. Lanjut satu. Waqala radhiyallahu anhu. Ini juga masih masalah yang sama. Masalah konco yang penjilat atau musuh yang sebenarnya dia adalah penolong. Man utawi sapane wong. Man utawi sapane wong ahabba iku seneng sapa man. Man utawi sapane wong ahabba iku seneng sapa man ayat kura ing yen to nyebut. Ayat kura ing yen to nyebut hu ing man. Sing nyebut sapa annasu sapa manusa. Annasu sapa manusa wa yathnulan muji. Memuji. Wa yathnulan memuji sapa nas. Wa yathnulan memuji sapa nas alaihi ing atase man. Alaihi ing atase man bisyai'in kelawan suwiji-wiji. Bisyai'in kelawan suwiji-wiji minal kamali bayani saking kesempurnaan. Minal kamali bayani saking kesempurnaan wa huwa hale utawi man. Wa huwa hale utawi man ya'lamu iku weruh sapa man. Wa huwa hale utawi man ya'lamu iku weruh sapa man min nafsi saking awak dhewe menan. Min nafsi saking awak dhewe meneman khilafahu ing sulayane utawa perbedane syek gitu. Khilafahu ing bedane syek. Wa karihalan gedeng sapa man. Wa karihalan gedeng sapa man ayyadhummu ing yen to nyela sapa nas. Ngelek-ngelek sapa nas. Nek ora paham nyela ngelek-ngelek. Ayyadhummu ing yen to nyela ngelek-ngelek sapa man nashu ing man. Hu ing man bi amrin kelawan suci perkara. Bi amrin kelawan siji perkara ya'lamu kang weruh sapa man. Ya'lamu kang weruh sapa man min nafsihi saking awak dhewene man. Min nafsihi saking awak dhewene man intiwa'ahu ing apa ya? Nek bahasa kerene ku introvert. Apa bahasa introvert sih? Ngoten. Intiwa'ahu ing ngeliputine man. Ngeliputine man. Wis boten mawon terbungkus introvert. Intiwa'ahu ing ngeliputine man alaihi ing atase amr. Alaihi ing atase amr. Hatta yasira sehingga dadi sapa man. Hatta yasira sehingga dadi sapa man yafrahu iku bahagia seneng sapa man. Yafrahu iku bahagia seneng sapa man wayamilu lan condong sapa man. Wayamilu lan condong sapa man ilaman marang wong. Ilaman marang wong yamdahu kang muji sapa man. Man sing kedua yamdahu kang muji sapa man sing kedua hu ing man sing pertama mau. Man sing warpol man ahabba. Ilaman marang wong yamdahu kang muji sapa man terakhir hu ing man sing pertama mbah mudeng ora karepmu.
Wayan nafaro yan furu lan melayu sapa man pertama. Wayan furu lan melayu sapa man sing pertama pol mau. Wayakrahu lan gething sapa man pertama mau. Gething sing ring sapa? Man ing wong yadhummu kang ngelek-ngelek sapa man terakhir. Ya dumu kang ngelek-ngelek sapa mau terakhir hu ing man sing pertama pol mau. Wah mudeng ora karepmu. Iki tingkat tinggi iki berarti. Saake kejat-kejat iki. Maknane montang-manting ya. Faqad azumat mongko teman-teman wis gedhe. Faqad azumat lan mongko teman-teman wis gedhe hamaqatuhu apa gebleke man. Gede gebleke gede. Hamaqatuhu apa geblek nek apa geblek ya bodoh. Tapi bodoh di atas bodoh ya. Watamat lan dadi sempurna. Watamat lan dadi sempurna. Ghabawatuhu apa gobloke man. Itu kegoblokan yang maksimal, sempurna. Ghabawatuhu gobloke. Ini sama. Kalau yang tadi kan kita melihat orang yang memuji atau melihat orang yang menghina kita. Kalau ini sebaliknya, kita lihat pada diri kita sendiri. Kata beliau, jika ada orang, jika kamu tuh suka orang-orang memuji dirimu, orang-orang menganggap dirimu itu baik, orang-orang menganggap Anda itu sempurna, wah saiki masya Allah solih herak karuan, saiki masya Allah ahli Quran misalnya, wah ya'lamu khilafah, padahal dirimu sendiri ngerasakno ketoke aku ora koyo ngono. Dikatakan ini loh contohnya Mas apa ya Mas Iqbal ini masya Allah dia ahli sedekah, dia tuh dermawan gitu, dia tuh baik hati. Terus Iqbal merasa kayaknya aku gak gitu banget deh tapi aku seneng kalau di level seperti itu seneng. Itu yang pertama. Kemudian dan dia sebaliknya ketika ketemu orang-orang yang menjelek-jelekan dia, mensifati dia dengan hal-hal yang jelek, kok gedeng? Padahal label itu ada pada dirinya. Misalnya dia katakan jilbu itu, jilbu terus akeh sih, ojo jilbu sing elek banget sapa ndok kene. Ojo aku ora nyambung iki mau nyawane sing rada nyambung. Oh iya taruhlah. Aku rame iku dadi Gus ora nyambung-nyambung. Putu model apa kowe, putu kiai kok ngene, misalnya. Jadi dia gedeng misalnya. Dia marah sama orang-orang yang seperti itu. Padahal dia tahu aku sih kayak ngono tapi enggak terima. Maka faqat azumat haqqamatuhu wa tammat ghabawatuhu. Sungguh kebodohannya itu sangat sempurna, maksimal dan sungguh kebodohannya itu besar. Soalnya bagaimana kok ada orang terlena dengan pujian orang lain, ya terlena. Makanya Kanjeng Nabi itu kan ngendikan nek kowe memuji seseorang itu jangan di hadapannya, ya. Karena itu seakan-akan faqad qata'a dhahrahu, seakan-akan kamu memotong geger. Memotong geger berarti kan mateni ya. Karena orang lama-lama selalu dipuji ki mati. Awak dhewe ora kuat nampa pujian. Kanjeng Nabi nampa pujian kuat ya. Awak dhewe semakin lama semakin dipuji ku malah semakin murka, semakin maksiat. Wah aku sempurna kok seneng wae kan. Wah tenang aku kiai kok kan. Terlalu membenarkan diri. Tapi harusnya seperti itu jangan terlena. Begitu juga sebaliknya ketika ada haters yang memang mensifati kita dengan sifat yang memang apa adanya kita. Nggih pun ojo cilik ati. Misalnya ana wong suara elek nyekel mic misalnya gitu. Ya tahu diri lah. Oh iya bener aku gak nyekel mic neh ngono. Wis monggo sing suarane apik monggo. Kan gitu kan. Ingin ngono. Kayak Gus Dur ngerti suarane elek akhirnya wis monggo aku paling adzan mawon nek selawatan mboten misalnya ngono. Adzan Kudus Timur dan saya akan siapkan mic untuk Anda kan kayak gitu. Ini baik gitu ya. Tahu suara elek aja nyekel mic. Nah, makanya itu jangan jadikan orang yang memuji kita adalah saat untuk kita jatuh dan jangan jadikan orang yang menghina kita itu menjadi
diri kita semakin introvert. Harusnya menjadi saat kebangkitan kita. Kan kita juga sudah pernah sampaikan ada orang yang memuji kita, itu saya pernah kasih doa, Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunun. Ya Allah, jadikan saya memang seperti apa yang mereka perkirakan, apa yang seperti mereka katakan itu. Makanya khususnya sing Gus-gus iki sampean iku lahir-lahir wis dadi Gus, dadi anak kiai iku biasane pikirane orang yang enggak kenal Anda itu ngarani wah ngalim iki. Wah aku ki lho putune Mbah Basir misalnya wah ahli dalail khairat iki mesti kan ngono ora. Itu tolong betul itu ternyata Daud mawon mboten kuat. Makanya itu harus koreksi betul diperbaiki betul ben bener-bener sesuai apa yang menjadi ekspektasi orang banyak. Saya itu Gus Pur itu barang Gus Pur itu ngarani wah Syekh Hamim itu Masya Allah luar biasa. Nah ini Gus Pur biasa-biasa wae ini kan salah anak berarti. Ini saya tuh masih ingat sama Romo Yai Sahli Komarul Hadi almarhum, salah satu santri Kinasih Baharwan itu juga seperti itu. Waktu itu saya belum ke Madinah. Gus, senengane nek rawon kene ku jagung suwe nek pol ke jam 09.00 pol jam 12 wis sepuh. Itu beliau selalu ngendikan, Gus, sampean niku pinter ya. Tapi wong ora gumun nek pinter ngono. Wong ora gumun nek pinter, pancen kowe anake kiai. Tapi wong ki gumun nek sampean goblok ngono. Wong ki gumun nek sampean rak dadi kiai, tak eling-eling tenan niku. Nek dadi wong anak kiai, rak dadi kiai. Wong putune wali ora dadi wali misale. Pakane mbokne hafal Quran, anake ra hafal Quran ya. Mbahane ahli sholawat anake misale. Ya kan kayak gitu. Itu malah orang itu menghujat betul-betul. Tapi ketika kita sudah di puncak kesuksesan, orang biasa mawon ternyata. Aja anak kiai putrane Ahmad wis jarke-jarke njen ngono didikane wong tuane. Si diomong wong tuane malah gentene ora. Didikane wong tua ora hasil usaha kula sinau iku ora dipikir. Didikane wong tuane. Ketika kita baik, tapi kalau kita misalnya kok takdir saya gak bisa ngulang, gak jadi khotib, gak jadi kiai, watake wong orang nyinyir watake. Anak iya mah dirai sapa apa. Siji goblok sisan ngono. Ya Allah, ya ini mumpung seperti Gus Pur ini belum, sama Gus Cul ini belum, nah itu jadikan itu motivasi lah, artinya Gus, oh iya, Gus Haidar Alwi ya barang ya, jadikan itu motivasi, ya, Haidar berarti kudu wajib hafal Quran, mau pondok Quran kan gitu kan, berarti Gus Pur kudu dadi wedok Pur. Ya Bu kalau Abi Putri. Ya Allah, RT itu minimal jadi RT lah teh ya. Artinya kita punya apa ya? Kita punya target. Kita punya target kalau orang tua seperti kita seperti itu ya kita minimal lo satu tingkat di bawahnya itu paling minimal ya. Kalau bisa kan satu tingkat di atasnya atau podo iki alhamdulillah sakake sing di pondok-pondok iku sing pakane dadi dosen iku wis sakake temenan sakake. Nek sing kaya uripe biasa-biasa wae iku tenang wae. Berarti koyo Ilham iki harus jadi hakim kowe besok. Pakane dadi hakim urusan karo koruptor. Si cekel ulil. Karena maling ayam. Ya Allah. Ya, itu ya. Jadi jangan membanggakan orang tua, justru berat dan wong tua sing ngalim iki berat ya. Wis tak rasakno iku. Wong ngalim, wong tua ngalim pinter hafal Quran, wis berat ya. Wong aku ya kadang nasib aku dadi Gus. Kadang ya gitu, kadang serik kok wong tua aku ngalim sih ngono. Mesti li rak nurun lho ngalim ku rak nurun andani. Nek ngalim nurun penak kopi paste suluk enak mboten ngadus ngoten masalah ilmu. Jul rungokno jul iki. Posone Mbah Basir iku rak nurun ngono lho. Posone rak nurun nek kowe rak melu poso. Awake gedene ngono.
Bapak sih, bapak ya bapak. Aku rak ngarani babasir bapak aku rak ngerti ya. Ya Allah, ini bahaya. Pun. Waqala parah. Waqala radhiyallahu anhu al-imanu syajaratun tsabitatun fil ardi wallahu alam bissawab. Apa iki sing sebab iki masalah keimanan. Mbah engko iso diterangno ta ora, Pun.